Pembagian TB Lestari mangke ngersake lagu nopo dilena mangke mangke ngersake lagu nopo dekorasi komplit karang Malang Mataram sudah midhangetken ugi Pak Sumarsono Pak Bayan Toko
Nunggu Mbak Atin. Duetan karo Mbak Ri. Kiki mau wis ganti kowe. Yo. Lan kadang-kadang Bapak Bekso monggo katran ngeket ki mawon panggungan. Selamat bergoyang, yang penting aman, tertib, terkendali. Lanjut. Bareng sampun bahagia nyatane jur atine nganti wekah perpisahan nyatane Mas Paramin jero padha senenge diparani ngoyo-yo jarene apa wis mangkat dianteni ngoyo-yo jarene apa wis mangkat gayangnya Mbak Riri tambah bengi gayeng neh ya Mas bareng sampun bahagia nyatane jero atine nganti wekah
Laju palupi, palupi, palupi. Kalimantan pada wagiman pojok, monggo ngaturan nyaket. Ono sinden ayu mripat bunder karo lirah-lirih tak-tak poni mesem bareng kandang jalan mbak atas iya. Mason rak ngwehi layang surat tanda apa nggih. Tanda cinta iki lho. Tanda cinta. Iki otong cemburu. Ora apa-apa sayang, ora apa-apa, ora pareng nangis nggih. Ayo. Lanjut, Rimo Laras Grup Audio Pro Sound System. Aja lali pawelingku. Uga
Amung katon mung slirane wae
Tukul Jaya. Sliramu ra krasa jroning ati aku isih tresno. Iya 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 iya. Apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama. Aku ora bakal lali yen sliramu nate pamit bali. Alahiyo Udan terus kang jalari kanthi aku kangen jroning ati. Katur penjudi Dewan terpilih wonten ing Jatipura sugeng midhangetken ugi Mas Pak Edanang ugi wonten Jatipura Mas Tarmuji Pak Wardi ugi Pak Carik. Apa sliramu ra perso jroning ati isih ana tresno. Apa sliramu ra krasa kangenku kan upama. Ora bakal lali yen sliramu nate pamit bali. Alayo udan terus kang jalari ganti aku kangen jroning ati. Babrasane manis manis desa Purwosari manis. Apa sliramu ra ngerti yen pring kuning gawe larane ati Manis Mbak Rini asik. Datang kantun Mas Dwi wilujeng midhangetaken Mas Dwi Pomo. Manis kowe pancen manis tambah manis yen kowe ra seneng yen mesem manis ngungkuli matu kaya bisa rontok ke jantungku.
Dilanjut sih. Ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih. Sugeng lelungan kantos keca kemawon. Oke, siap. Matur suwun Mas Agus. Mas Agus. Ingkang kagungan toko bangunan Lestari. Siap. Sampun nimbang. Lho. Au. Senadyan sasideman bakal
Tung gentung jas. Mas Otong sayang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja macem-macem. Aku rene nggawa bodyguard jenenge Mas Otong. Tibae wis lengganan lawas. Anak lanang. Apa? Anak lanang. Oh, Adi lanang. Adi lanang, adi wedok, adi lanang. Oh iya. Sehat terus ya sayang. Pun Pak Pung, pun gosok gigi. Sudah. Pak Detama. Pripun? Derek dedonga ugi kagem warga seneng. Menyang geneng tuku kloso. Mugi-mugi warga seneng bagya mulya. Amin. Menyang geneng tuku roti. Mugi-mugi warga seneng lancar rezeki. Amin. Menyang geneng jam kalih. Menyang seneng jam setengah kalih. Mugi-mugi ibu-ibu warga geneng meteng melih. Amin jare. Nggih, ora pareng nakal nggih. Nggih, kathoke diunjukke sik. Goyang lo ya. Oke. Ukil ngono nggih. Urip ana kuda gedhe gawe tak tukake. Isi apa wae senadyan sasideman bakal kasembadan ladala au ya. Monggo ingkang keparing badhe beksa Wirama Tayub Pakde Sri Budhe Srintil mau wis modali karo sampean Pak Tri Mas Ri. Budhe Srintil lek modali pira mau kudu entek ora entuk digo mulih. Ugi datan kantun Pakde Surono wonten ing Canden juraganipun bakso. Ugi Om Budi Coca-Cola. Ugi datan kantun Mas Marmidi wonten Karangturi. Pak Insinyur Mas Insinyur Sumarsono juragane pupuk organik wonten ing Karangmalang datan kantun Mas Parmin juraganipun Kajang. Monggo ugi dhateng kantun Mas Bayan Topo wonten ing Karangmalang sugeng midhangetaken. Mas Eko juraganipun mie ayam, juraganipun ayam goreng mie ayam Eko Ternate. Ya Pak Desarmin, santai mau deh. Monggo. Kali Pak Desri yo. Diwarai Mas Ri. Atiku bingung mbok tinggal lunga. Tembok pating celon neh jare kapok kok njaluk meneh. Ya Mas yo lelo bangono ijone
durung tumandang wis maitune wae.
bahagia tenan bengi. Iya. Oh sing iki tengah dhewe. Oh. Oh tengah dhewe. Oh. Wow. Semoga berjodoh ya. Saya dikene Rini jare. Sing ditarget Mbak Atin kok ya. Oh sing tengah dhewe ya. Oh sing tengah dhewe. Yo. Menjalan kepisahan di Besok. Wong tuwane tresna ora bisa ilang mergo kelingan ireng manise. Monggo Pak Sri. Terus perwakilan dari Linmas 1 Pak Den Jagir. Perwakilan 1 dari band papat pas. Monggo. Monggo Pak Desri. Nggih, monggo. Nah, iki perwakilan iki yo niki. Perwakilan Pak RW. Ya Monggo lah. Saking Linmas. Di syuting monggo karo tidak Tukul Jaya mriki. ditonton seluruh dunia. Monggo Mas. Pun komplit. Nggih. Pundi mau? Monggo. Ayo Mas, kicing-kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Timun sigarane, terus bangun negarane. Mas, kicing-kicing miring. Ayo yo, kicing miring. Ngetan teling ulon, apa setyane kelakon. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Pipimu ana upane Mas. Atimu piye rasane? Ayo Mas, Ayo, ya. kijing miring Mas, Mas, kijing Miring. miring. Dunak ning mati yo. Kadung penak ora gelem medun. Apa Mas Tomo? Ayo ya. Kijing miring Mas, kijing Miring. miring. Kijing miring etan. Ya. Lenjer kuning dadi rebutan. Mas Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Tembak ning jalan. Malih, yo maju malih. Malih rono gak Pak Desri, malih Malih rene. rene. Ngetan teling ulon, senengmu tenan apa mung guyon. Tukokno Mas oleh-oleh, yen gak sapi aku ya mau. Takokno nganti jeleh, nek ra sing kuwi aku ya emoh. Ya Mas, tali kawat diuntir-untir, ora kuat rasaning pikir. Dari mana
sayang-sayang. Go podang kuning. Jati mania yo, ngasinan mania. Say, pemburu sinden yo. Say, masuk. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mikir anggon goleki ora krasa esok awan. Maneman yen nganti liya kan nyawang. Kleang-kleang tak sawang men selok ning ngepang. Dadi duwe Ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si podang andutut ati kepranan. Ora mendung atiku sansaya. Datro tak seranani senepi kabulu ting benda. Bude Sri esok awan ning omah wis ora krasan. keluyuran Keluyuran goleki sing tak sayang. Pak De timpal Mubeng-mubeng mikir anggon goleki ora krasa esok awan. maneman yen nganti liya kan nyawang. Kleang-kleang tak sawang men selok ning ngepang. Kekencangan tak rindu saka atiawan. Sarwi ngoceh dheweke ngale pencaan. Yo Kalau kae tak suwun mbok aja ngece. Podang kuning gawe pikirku kuning. seret ireng topi-topi Ireng tak sawang tambah konbrut tiba bunga nyadek duwe. ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si podang andutut ati kepranan. Ora mendung atiku sansaya. Natro tak seranani senepi kabulu teng benda. Datar catur Mas Bagito wonten ing Kalimantan Timur. Wilujeng dalu. Oke, Bapak Nardi, Bosen Sepatu Semarang Mania. Liwat aku kelingan Kupuk kae kae biyen
kae Ayo lho. entang goleren neng cagak coba tulisan warna abang tondo isih kawan senenge kubet asmara biyen kae ante tresna tanpa mental tanpa kuasa ketatane taman asmara ya upo kae nyimpen wati nganti besok ora bakal upo kae kebak crita tengah wengi nganti jakatrina hae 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 catatan sajroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi kerabat margelara asmara Udah laras. Au. Terima kasih Pak Tri, Bude Sri. Sekot. Iya. Duduk di tepi danau. Airnya jernih gembira menenangkan pikiran kacau serta hati risau apalagi ku memandang mas udah teratai mengambang yang sedang ditiup angin mengalir gemulai dan lintas bayangan wajahmu sayang di jalan teratai engkau melambai. Ade Tama, Pripun? nika pacaren jenengan rawuh. Sapa? Sing klambi oranye. Halo. Oh, kae leganane besir-besir amelu. Sadar kini lamunanku. Iya, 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 iya. Baju kurang deratan. Ku ciumkan ujungmu rayu. Serta ganggu belai. Ya, mudah laras. Oh, iya.
Margini lamun ngaji Mas Deratan kuciukan kucuku rayu serta